Engko velocity-ne engko ya ning tengah-tengah ya, oke? Kita tiktokan bersama-sama hari ini. Tak tempuh 1000 kilometer nusolawamu sing nate janji mulih ning aku sawise rampungke urusanmu. Tak tekad-tekadke masih ora tau ngalami adem minus siji mosok ra ditemoni nekatku mau ngepengen ini tapi saben wana negara angin gayo tresnamu ra asane wis ra mungkin wis beda semenjak jarak teko tiang sing biyen tak kenal dadi wong liya ternyata LDR pahit tenan boten seindah kembang kulit bening taman goblokku isih sayang awakmu ngerti ora suci ngandani jaman susahmu. Velocity, balik ya. Iya ya. Boleh angkat tangannya teman-teman. Bisa kebayang-bayang bekas samburan bulanmu wangine isene atiku isih tak kangeni isih tak tunggoni isih terus tak tangisi isih tak kangen kenangan sing ngelingi isih
sayang awak